Allah sesambranganku rintan lan dalu mung limang wektu kanggo brasta Sareng aja nganti kliru wong Gusti Allah sesambranganku rintan lan dalu mung limang wektu kanggo brasta bengi iki awake dhewe kepareng sowan komplit mok. Oh, sowan komplit. Heeh. Kanca-kanca ya kuwi Sanggar Seni Astabrata. Iya. Heeh. Tur manehe awake dhewe pagelaran ana ing bengi iki uga disiarkan langsung. Disiarkan langsung. Heeh. Ya kuwi lumantar channel YouTube awake dhewe. Ya kuwi Astabrata Media. Ngono ya, Mak. Heeh. Dadi sing ora bisa kepareng rawuh ana ing lokasi iso memantau lumantar channel YouTube Astabrata Media. Wayangan ana ing Gandekan bengi iki. Iya. Yen ora kleru ana ing setahun kepungkur, ya awake dhewe ya main ana ing Laladan Wonodadi, nek ora kleru desane Kalibata. Oh, ngono. Bengi iki ya kuwi awake dhewe jembarke serawung meneh. Oh, ngono. Taun lalu ning Kalibata, bengi iki sowan ana ing Gandekan. Wah, luar biasa. Pancen kepara nyata. Nduk, piye iki sadurunge ngaturake para-para kadang bintang tamu, ya. Ya kuwi Mas Jokliti karo Mas Joklutuk dan Mbak Manohara Kang Sarto ngaturake tetembangan. Iya. Iki mau di aku nampa dawuh, iya. Sak lagu ya kuwi kanggo sak lagu sing akan dibawakan karo sing marga asli kene mau sapa jenenge? Mbak sapa mau sing sore Mbak. Mbak Kirana. Wis mulang kurung. Dari Mbak Kirana arepe nembang sak lagu sore, sak lagu limbukan. Tak aturke dhisik ya mergo cek apa MTS apa SMP mau. Engko selak ngantuk ya. Mengko nek wis diaturke pisan nembe mbak-mbak Kang Sarto adik-adik waranggono. Ayo. Monggo Mbak Kirana pundi nggih mau. Tetuk. Wilujeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu, Kang Mas. Derek tepang Hangladi Wano ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Siapa nama panjenengan? Nami kula sing panjang napa sing pendek? Nama panjang. Oh, nama panjang ya. Nama panjang Kirana Dewi Al-Mazhar. Kirana Dewi. Nama bisa dipanggil oleh panggilan siapa namanya? Kirana. Asli saking Gandekan mriki. Nggih. Alhamdulillah. Mau panjenengan sampun matur di bawah. Derek ajar nggih. Derek ajar. Menempuh pendidikan SMP, SMA? SMP. SMP. Cah saiki SMP sakmono lho. Iya. Lah riyene kan sak pinten nek SMP niku. Nggih, mboten nek zaman-zaman kula ketika SMP niku jek cilik-cilik jek imut-imut. Oh, ngoten. Zaman sekarang SMP niku sak jenengan. SMP sak jenengane besok kuliahe ora mangan dosene. Nggih mboten to. Maksudnya mangan ilmune. Oh nggih, nek niku leres. Nggih. Nek
makom dosen nggih mboten. Lah ya ilmune dosene, Mbak. Nggih, maksude ngaten sih. Tadi di sore nembang apa Cahayu? Nek sore wau anu Puspito nawa. Sekarang mau menembangkan apa, Duk? Lewong. Oke. Nggih. Sudah belajar bawa? Derek. Oh, derek. Nggih. Ke depan sama belajar bawa. Nggih. Karo belajar tumbas kebaya. Oh, nggih. Nggih, kebaya. Oke. Mm, Oh, oh. tumbasno. Oh, sinau ngagem nyandang kebaya teng Mbak Manuhara. Oh, ngoten. Ini sinden-sinden Astabrata semua itu belajarnya pakai kebaya di Mbak Manuhara. Ngoten. Oh, jing. Nanti piye nggododo iki kurang Gododo kurang pripun. dibenakne karo Mbak Manuhara. Ngoten. Nggon pinggul iki piye kurang sedet, kurang piye dibenakne. Nggih. Liwong ya? Enjing. Dilanggamkan dulu atau gimana? Pun manut jenengan. Langgam dulu bisa? Oke. Nggih. Oh, langgam ya. Oke, yuk. Langsung monggo. Buka celuk napa buka napa? Ayo. Buka celuk napa buka puasa monggo. Iya. Dari gamelane saja. Oke. Monggo kanca-kanca. Ayo. Pas Arya. Mbak Kirana. Dalam Bapak jenengan niku napa seniman? sanes. Ibu napa seniwati? Sanes. Lah kok iso nembang tuh geke anake tanggane. Loh, nggih aja ta. Oh, mboten nggih. Mboten. Lah kok iso mempunyai bakat bisa menyanyi? Menyanyi. Alhamdulillah, mungkin dari mbah-mbah dulu mungkin. Oh ya. Anjing. Lah belajar pertama gamelan itu di siapa? Di ibu. Ibu cuma bisa bernyanyi tapi bukan seniwati gitu. Loh, tapi bukan turut panggung ngaten ibu mboten nggih. Sanes. Tapi bisa nyanyi. Bisa nyanyi saja. Nyanyine ibu ning gedhe ngono mesti. Oh nggih, leres. Kalih bengok-bengok ngoten Oh, itu. oh. Enjing, tabuhane kalih napa niku jebore ngoten niku. Jebore niku tabuhan. Enjing, ngoten. Wah, ya luar biasa. Tapi Anda itu harus patut berbangga menjadi hasil dari jebor. Maksudnya hasil dari jebor itu ibumu nek nembang kanggo jebor. Oh, kanggo Nek jebor. jenengan kudu iso memupuk agar lebih pintar ke depan. Nggih, alhamdulillah. Lanjut niku kedua didangdutne ya. Oke, siap. Yuk, Sabda Pandita Rata Prinsirata Pratyasi Sihanku
Ibu namanya siapa yang ngajari nembang? Ibu namanya Ali. Ali. Ibu Ali. Nggih. Bu Ali, diterne ibuke lagi mau. Nggih, sekeluarga niku ngaturaken sedanten. Alhamdulillah. Gelem tak sangoni ora? Lho, nggih puran lah lek sangon niku kula. Iya. Alhamdulillah nggih pun nggih lek disangoni. Nggih. Neng aja mbok kene Ali to ya. Oh, mboten. Dinggo sangu jajan. Alhamdulillah. Ya ora akeh. Ngene delok. Mriku. Tanganmu delok. Tanganmu ya delok. Oh, lah. Kenapa? Si enek trah mentaram tuh. Mboten. Oh, ya Allah. Si enek trah saka Mataram. Ya Allah, suka aku lek ngeten Iki potensi dadi. Dados, ngoten. Lho. Nggih, nggih. Lagi Mataram iki sampean kursus 6 bulan ning omahku nginep dadi. Oh, ngoten. Ah, ya Allah, suka aku. Matur sembah nuwun, mugi rezekine lancar, sehat selalu, panjang umur. Amin barokah. Iya. Nggih. Sampun mboten tangane mboten diketeni malih. Ora sok. Mboten usah. Sik, delok. Dalem napa? Iki sok bojomu radoh wonge ya ning lokasi kene. Mboten. Oh ya Allah, sinten to? Yo roh iki ketoke ngono ki. Kinten-kinten lanang ngoten nggih. Yo ora. Wis makasih, Nduk. Nggih. Derene. Ayo. Matur sembah nuwun. Iki yo tak delok tanganmu ora. Heeh, iki lho. Ya, saya tak duge Mas Do, iki Mbak Mano satu lagu dulu. Dari Mas Do ngono. Jumeneng sik. Ya, jumeneng sik. Sepati to, sing gumyak to. Heeh. Oh!
kenapa sih? Sik jajal ki mau Kirana tak delok tangane. Delok tanganmu trah ndi? Delok. Boyo. Sik to. Sinden kok tangane kapalan. Kene kaya centil. Kene kok kene. Kiwa. Heeh. Oh, lho nek iki ora apa-apane. Kok iso bengok ora apa-apane kok bengok. Oh, iki nek garis tangane iki anu ki. Apa, Mas? Iki atrahane. Oh, terus apa, Mas? Lah yo atrahane. Atrahane piye? Iki ketoke bapakmu biyen anu to, kelahiran Ponorogo to. Utuh ngawur kemeruh. Lah iya biyen tau dolan Ponorogo. Ora tahu. Tahu? Ora tahu. Lah iya pas. Lah iki takmu bapakku nek ngengkel kowe. Lagi pembukaan ngejak gelut. Ya, iki hebat luar biasa. Lah bojoku Mas, bojoku daerah endi Mas? Bojoku daerah endi? Bojoku. Aja anu rontok kabeh yo. Nek menurut iki ya, iki garise rene. Iki sok bojomu ki operator sound. Calone bojomu operator sound system. Wong iki gawe topi apa ora? Iya, oh lagi nek plenthuke topi, ngangge topi. Aduh, lah rupane kok ngono bekakase. Kaya bekakase sapa sing mbok sawang sapa? Nyapa? Lah, Lah senyapa bekakase bekakase. son iki. Lah iya. Nek tukang son kaya Mangkasari ngono kuwi ya boson sing gawe aku ki ya lumayan lah rada apik. Necis ngono ya. Lha iki ra tau adus sih. Lah, ning jodohmu katanya menurut Tidak, gila. Kok iso Tidak. Lah nyapa gila? Mah, lek wong kuwi ra tau sikatan lho, Mas. Kok iso ora tau sikatan ki lho. Sowan ning ndi sing nonton Oh, iya. jenengan. Ya Allah, iki wong tok. Lho wong Oh iya. mosok sing nonton nyambi yo wong. Atur aja ngono lho. Lah ta ora kok jebul kaya wong tok yo wong. Sadurunge aturaken salam riyin yo. Salam riyin. Iya. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Sing sebelah kene ya semangat. Aku tak jajar sing sebelah kene. Oh, lali. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Loh, warga masyarakat Gandekan. gandekan. Oh, gandean. Gandean. Oh, tak kira mau kok gendaan aku. Gandean. Gandean. Oh, gandean inji alhamdulillah. Sedaya sami sehat. Alhamdulillah. Menika sedaya sami sehat Bapak Ibu nggih. Alhamdulillah kula dongakne Mas. Dongane. Ingkang rawuh dhateng mriki mugi-mugi sedaya pinaringan sehat panjang umur murah rezekinipun. Amin. Nggih to? Nggih. Sing gadah panenan muga-muga panenane tambah melimpah. Amin. Tahun depan bisa menanggap banci lagi. Itu agenda pertama Mbak Mano. Heeh. Itu yang disowankan sini adalah saya dan Mas Liti Kutuk. Tapi dengan adanya donatur-donatur itu kudu ngersake Mbak Manohara ikut sowan. Oh ngono. Sampeyan nek karo Astabrata kan senasib serumpun sepenanggungan. Di mana ada Mas Akbar dan Astabrata, di situ ada Mbak Manohara. Dek ben ora ning Ponorogo. Oh, dek ben aku mbok tilak. Ngono iki panitiane kudune mbok omongi. Nanggap Mas Akbar kuwi kudu enek banjine. Ngono ya. Lah iki mau cara enek banjine udane deres sampai jam 12. Oh, berarti secara tidak langsung sing nerangne udan ki sampeyan. Termasuk ya tumbale aku, Mas. Nek ora percaya nanggapo. Iya. Iya toh? Mesti ra udan. Lah, Mbok. Tapi tenang Astabrata kalau sama Mbak Manohara itu klop. Jadi kalau Astabrata nek curhat karo aku kanca-kanca, kalau Mbak Manohara itu adalah istri kita bersama. Aja ngono lho, cangkemmu tak kepapuk lho kowe. Maksudnya ini adalah gandengan panggung pacar itu partner acara. Istri kita berembuk kira aku begenggek apa? Maksudnya partner acara. Lah aku ki mung lho cara ora dijawab Mbak Triana. Mbak Triana. Mbak Tri apa Mbak Ana ki yo Iya, padha iya. wae lah ya. Heeh. Mak sing di Mangkasari, sing di kebayak Nusantara ki. Ora mungkin aku teko kene, teko desa Gendaan kene ra. Gandean. Lah ya kuwi lho gandekan Oh, ya tau. ini jadi kebayaknya juga produk sana. Nusantara. Produk asli gandean. Hmm. Saya tau pamer kebayak kok sejentit lho. Loh, lah
jareke barang. Oh iya, jarike yo weton kono ya. Jarek karo kebaya ki larang, Mas. Tapi sing luwih larang Apa kuwi? jerone jarik. Lah delok apa piye? Ora, wis ndak. Lah apa-apa mau padha lanange. Ora, pun mboten wis tak deloki cukup jari tanganmu wae ora usah kok jero. Ngaturaken matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Kagem Mangkasari Production. Betul. Dan juga terima kasih kepada Pak Lurah, Pak Wo, Pak Sarik dan semua jajarannya. Ya gak usah bayar Pak, sing bayari dhewe wisan. Luar biasa Mbak Ana nggih. Mbak Ana kebayak. Iya, wong sugih iki dhuwit ora kanggo, Mas. Ora kanggo ya? Ora kanggo. Sedakoe kaya ngono. Iya. Alhamdulillah, ya Allah. Ning banci kok sing delok kaya ngene. Bandelan ning kene iki yo akeh. Akeh yo kene iki. Akeh. Lah kok iso ngerti lho? Kok Iso ngerti nek kene bancine akeh? Letre komunitasku lho, Mas. Kok sing mandegani ya. Iki mbak pilih aku kok mbak unggahne dhisik iki nyapa, Mas? Lho iki tadi Biasanya belum aku siap, Mas Do. Terus panjenengan disuruh nembang satu lagu. Untuk pembukaan. Oh, nggih, alhamdulillahirabbil alamin. Mbak pilih mantan pamundutan, Mas. Belum ini belum ada request merdeka. Aku nek karo sampean ora wani ngarani, Mbak Yu. Ngono ya, Mas. Sampeyan bintang tamu yang saya istimewakan. Dadak maneh aku gandrungen, Mas. Baik lho. Sekali-kali ngopo cemplon. Ma aku pokoknya gandrungen anggapen aku kaya dedek kae lho, Mas. Titik sapa? Sing wis putus kan. Jurus terakhir. Lho, Yo. Piye? tenan lho, nek jatone kene udan ki somuke. Ya ampun. Kowe kipasan kok piye to, Mas? Kipasan kok piye? Yo kipasan. Nah, ngono lho, Mas. Kok guyune apa to? Ya ora apa-apa, Mas. Kipas apik gambarku ngono lho, Mas. Wah, iso. Nah, apa lho? Iki lagi wifi no. Oh iya. Aku gandrungen kaya iki lho, Mas, kae. Nembang apa? Contoh kaya iki kan lho. Aku wis lali iki. Kaya kipas kan lho. Kok mbok gandeng ini kan lho, Mas. Mbok gandeng ini, ngene ning ngarepe apa joglo-joglo. Bar kuwi lonceng terus sok ben pegatan kan lho. Kaya duwe bojo dalang ki keparat. Wis keparat lho. Keparat. Kok iso keparat? Lah wis duwe siji ya sik golek neh. Ngono kuwi lho. Ning ati ya lara, ning ati kuwi lara. Ati kene. Lho, banci atine ning kene, Mas. Ngene. Ora percaya deloken. Ora. Kowe mau kok delok. Tak gandrung kene wong ayu. Aku gandrung. Kene. Duduk sini. Ya totomane adoh dhisik. Oh, aduh sih. Ore. Tak gandrung. Kapan neh banci bojone dalan? Ya. Iya, Pak De. Yo langganan kawak. Iso kenalane akeh men. Langganan Mas, wong kene iki aku mbiyen Bandar JI kok ya. Nyidam sari. Mama kok Yen ning tawang. Kok apa-apa kok mah? Jeneng tahlilan kok piye? Lah piye kok apa-apa kok mah iki lho. Lah apa digandrung apa? Aku gandrungen sing nganggo mamanismu apa ngono lho, Wis Mas. lendro to. Ya wis telo gak apa-apa, Mas. Lho piye to kuwi iso? Ya sak. Wis sakno ya saunene ya. Wah kene iki lho. Sing wani ngatur dalang ya gur bintang tamu siji niki Pak. Sementara Mas totok maneh iki nganu, Mas. Apa? Totok maneh aku Sri Tanjung sampean Sida Paksa. Sing paksa. Wah iya. Tutuk sik ya. Ya, tutuk. Oh, dalang iki yo ngono. Totok maneh iki aku ning taman, terus delok para candi-candi iki ya, Mas. Wah. Sekalian kuwi wong kok candi lho. Ya totok maneh iki ngono. Totok maneh iki delok candi-candi terus ki dalanane makadam ngono lho, Mas. Terus aku nembang sampean minggu ini ya. Heeh. Iya. Itu totok maneh pemandangan yang sangat indah. Iya. Candine kok enek sing candine kok enek sing kowel untune. Nyidam sari kekitung memane. Aku nek langsung ngono mah. Lah piye to? Tok kesana. Sri Tanjung. Ngono lho, Mas. Sri Tanjung. Urung sik.
Angel lho, nganti-nganti dan au. Tanjung. Ngadeg kok sing mau nek ngadeg mau. Kene lho. Ya tapi ngadeg. Ya kene. Ngadeg sik. Tanjung. Kakang Sido Pakso. Itu siapa? Sido Pakso. Oh, si Gomora. Pakso kok Sido Pakso. Rene ngomong aja. Jenengan tilem napa tangi? Aku kena susu kadalu warsa. Ora. Kang Mas, Piye? panjenengan teng pundi mawon to Kang Mas? Aku ngudi sarat-sarana saka Tumbaling Praja goleki Tumbaling Praja. Oh, wis teko kono to iki. Langsung bae juga kowe. Aku sak sejatine wis kapang karo jeneng sira. Wah, ngoten Kang Mas. Ayo lho. Aku wis kangen karo jeneng sira. Kula nggih kangen lho Kang Mas, masa to nembe dadi manten lagi rong dina wis ditinggal 5 tahun lho. Lah yo ngene iki malih buntet meneh. Wong ya wit biyen buntet iki. Oh iya lanang. Nanging aku entuk kabar kang sumebar pawarta Kang Warata. Apa Kang Mas? Apa bener jeneng sira Tanjung kuwi laku sedeng? Kimochi. Wah. Ketoprak kimochi lho. Ya nanti nganu modern ngono. Oh iya. Nanti Jepang-Jepang. Mboten Kang Mas, menika mboten leres. Kang Mas, menika namung apus krama kemawon. Jeneng sira wani ngorek-orek batin ingsun laku sedeng karo Prabu Sila Hadikrama. Mboten Kang Mas. Jujura bloko. Mboten. Wong ayu. Mboten saestu Kang Mas. Apa sing dadi patembayamu? Apa sing dadi janjimu? Tak tok men sampean merayu ning aku jual mahal. Tanjung. Pripun Kang Mas? Nek nembang yo nembang ora usah ceklan ngisor ngene. Aku wedi Mas. Kok wedi? Kiko nek ndarate ucul. Apa Iku lah ya malih. apa sumber suaramu ning ngono? Mriki setelanipun. Iya, oh iya. Saestu Kang Mas Tanjung boten nate tumindak sedeng saestu Kang Mas. Bacutno nek mu nembang luwih dhisik wong ayu. Atinipun Tanjung namung panjenengan boten wonten lintu Kang Mas. Apa kena tak ugemi tembungmu? Saestu Kang Mas. Lahir batin. Lahir batin. Dipekrok-pekrokne. Delok dadaku ngono lho maksud iki. Oh iya iya iya. Iya. Delokan Mas, delok lho. Delokan to. Wis. Delokan. Wis. Aku ra gawe jeronan lho. Ya. Ya tenan. Ayo. Ayo kendi jenengan. Kondi iki mau. Duh dewa Jawata Agung. Nyapa to njaluk sangu apa itu kok ngene iki? Lho gandengan. Jare gandrung kok njaluk sangu. Malah somring. Nah, ngene lho tak delok Awak. Nah. Mami. Nah. Piye nek menurut garis tangan piye? Oh, kitrah ya wong lanang gene golek edokan terus. Terus Ki cara duwe pacar saulan ya wis gonta-ganti cah. terus. Iki mbiyen ki tau cedhek karo artis cah ki. Terus. Tapi bar ki gak sida. Terus. Lah elek. Terus. Kelakuane. Iya. Nek ganteng iki jane ya ganteng. Tapi Larane ati.
Terus, wah, Nah, ayo to sampean kok yo. besok kapan katakan. Ngono kae biasane sing wedok mbok aku mbok sapu ora. Ayo. Lah nggih ta Bu nggih? Ngono kae nek karo kaya dibawa aku. Lah. Lah nek mangku kono, mangku sampean ora engko meletos kok sampean. Oh iya. Oh iya to. Tak lingi niki biyo ora betah lho Mas aku. Heeh. Wis tak taweni ndase Ayo, tak bening terus kundi. ya. Lan wong bagus Upamakna. upama sirah nah koda Hah? tanpa Kaya penyanyi apa ula kok ses. ya cekok, dimanis-manis niki ben penonton ki tertarik Iya. cara panganan ki ndang pengen ngemut ngono Terus. tanpa prahu sasaksara ing jalagri Terakhir, nyidam sari dacutne wong ayu. nggih Kang Mas. Aja. Kula tak jumeneng nggih Kang Mas. Iya jumeneng kok. Alah. Wong ayu ki yo ngene iki. Iya. Jan, luar biasa. Biasa di luar. Buka teluk. Oh, bukan sih. Ajono. Heeh, enggak. Langga menika kula kintunaken dumateng Mbak Ana nggih. Nggih, Mbak Tri anakku Mbak mriki Tri Mbak Tri Ana. apa Mbak Ana to? Kebayak lho. Oh iya, Ah. pokoke yo kuwi. Donaturi Mbak Manohara luar biasa. Justice. Lanjut, Mbak.
saged karenan ing penggalih. Saged to dados gawe saya. Monggo kesel. Yo Mbak Mano, Mbak Mano. Oh. Apa kae Mas? Apa sing ndi? Apa ya kae? Wis pokoke dindangdutne enak. Oh iya wis, ben pasrane kanca-kanca. Pasrane kanca-kanca wae. Iya. Tinggal katresnan yo penak. Iya. Ya. Yo.
Ayo, wah luar biasa.